Ibu-ibu napa sakniki? Ibu-ibu mama muda. Mama-mama muda nggih. Mamut mama muda. Mamut mama muda. Semoga selalu istiqomah dan kembangkan sholawat muga-muga terus tak terhenti. Ibu-ibu para rawuh sedaya ingkang hormati. Alhamdulillah, tanpa terasa hari ini sudah berada di bulan Sya'ban, di mana bulan Rajab sudah berlalu, sekarang sudah masuk di bulan Sya'ban. Insyaallah benjing niku Senin malam Selasa niku malam nisfu Sya'ban. Niki teng pundi-pundi niki usume tiyang repot. Sing wong napa niku masyarakat pada umumnya padha kirim donga, termasuk wonten ing sonten menika padha kirim donga, padha eling karo keluargane ingkang sampun sowan dhateng zaman rahmatullah. Sing pondok pesantren ya iwut kabeh padha ngenekno haflah penutupan pelajaran di pondok selama hampir 1 tahun, mulai 1 Syawal ngantos bulan Ruwah. Pondok libur, bentar lagi masuknya juga di bulan Ramadan. Usume manten apa mboten niki? Alhamdulillah. Tapi umumnya wong kampung niku lak teng putih-putih lak ngoten niku. Nek jenenge wong duwe gawe niku wong tau nandur niku padha pengen ngunduh. Niku teng putih-putih niku wis dadi salah umum ngoten maksudnya niku. Kudune niku nek wong nyumbang niku ya wis padha karo panjenengan nek bebucal ngoten niku blum ngoten. Nggih, dasah ditulisi. Tapi nek gak ditulisi kadang-kadang ya nek sembrono niku. Mosok jenenge mara tuluk-tuluk misane amplop 5.000 ngoten niku. Ya Allah, mbok yo di napa niku di agalih nyambak. Cara wong jajan ning warung sego 5.000 niku oleh apa mboten. Ya ngoten niku nenten Bu, terus niku terjadi kaya ngoten-ngoten mboten adoh kalih mriki kok. Paling gak enek 1 kilo niku dinten niku ngoten niku. Dadine teko apa gak mboten? Oh gak gini. Dadi ngoten. Dadine ngoten. Begitu mulyanya bulan Sya'ban. Sehingga datang bulan Sya'ban niku wonten sanatul hadis ingkang dawuhipun idza kanat lailatun nisfi min Sya'bana lam yamut ahadan bainal maghribi wal isya'i. Nisfu Sya'ban niku adalah nisfun niku artinya separuh, Sya'ban niku bulan Sya'ban utawi ruwah. Berarti nek nisfu Sya'ban niku separone bulan ruwah, tapi niku sudah masuk tenggene malam 15, malam tanggal 16. Ngoten. Tanggal 15 nggih, tapi nggih tanggal 15 pas bundere berarti tanggal 15 nggih. Teng niku saking mulyane wulan Sya'ban. Niku antarane maghrib kalih isya niku lam yamut hadan bainal maghribi wal isya'i. Dadi gak ana wong sing mati antarane sholat maghrib ngantos sholat isya. Karena napa? Istighaliki malakil mauti nggih, karena sibuknya malaikatul maut nggih. Napa? Biqabdi sokahi minal alamin, oleh sibuk nampa catetane atau buku ingkang dipun paringaken saking Allah Subhanahu wa taala. Dadi untuk menentukan teng niku wong sak donya niku karo Gusti Allah
dipesti catetane selama gesang wonten ing alam donya. Matine kapan, rezekine kaya apa, jodhone kapan, niku sedaya sampun dipun paringaken kalih Allah, dipun paringaken ke malakul maut. Begitu kaya ngoten niku. Milane kangge kula lan panjenengan sedaya niku dianjurkan untuk menghidupkan malam nisfu Sya'ban. Dateng niku dipun anjuraken zikir dhateng Allah. Pertama milai mantun salat maghrib. Panjenengan nek mari salat maghrib aja langsung cuncul rukuke dhisik. Niat salat batal maghrib sampun cekap to nggih. Salat batal maghrib niku salat sunnah maktubah, dadi salat sunat sing dilakoni setelah salat fardu. Dilanjutaken salat sunat mutlak. Ya pokoknya salat mutlak niku gak enek arane usolli sunatan rakaataini lillahi taala. Niki kira-kira jenengan kira-kira mungkin saged diamalaken nggih. Mantan sholat sunat mutlak panjenengan mengke aja langsung napa niku pindah maos yasin kaping 3. Ingkang pertama niku nyuwun dhateng Allah muga-muga diparingi umur panjang sing manfaat sing barokah niku nyuwune. Maca yasin sing kedua nyuwun maneh dhateng Allah muga-muga dipun paringi ana kuwate iman Islam kangge napa ibadah dhateng ngarsanipun Allah. Kaping 3 nyuwun rezeki sing halal sing akeh sing barokah kangge bekal ibadah dhateng ngarsanipun Allah. Dadi teng niku ngoten. Dadi wektu niku Allah akan menentukan ajalnya manusia di malam nisfu Sya'ban niku jeneng kesempatan donga sing sak akeh-akehe duwe sing apik-apik dhateng Allah, DP ning Allah, nyuwun pangapunten dhateng Allah dhateng niku karena selain niku juga malam Allah melonggarkan napa niku dhateng kita sedaya untuk memohon ampunan dhateng Allah Subhanahu wa taala. Dadi nomor 3 dikabulno doae. Makane niki ada anjuran kula panjenengan sedaya dianjurkan untuk membaca surat Yasin kaping 3. Dawuhe Yai Syahrul Munir, lah nek kula dereng saged maos Yasin ya napa ngoten. Qur'ane dibuka dipendelengi. Qur'ane dibuka dipendelengi ngoten mawon maos ping 3. Napa mboten dosa jenengan niku mandeg Qur'an mawon niku oleh ganjaran. Jadi Qur'an niku harfan min hurufil Qur'an. Dadi huruf Al-Qur'an niku napa to? Alif, ba, ta, sa, jim, ha, kha niku huruf Al-Qur'an. Harakatan min harakatil Qur'an. Harakate yo a, i, u. Ngoten niku an, in, un niku jenenge harakate Al-Qur'an. Kalimatan min kalimatil Qur'an misalkan Bismillah itu satu kalimat. Bismi kelawan nyebut Bismillah kelawan nyebut asmane Allah itu satu kalimat. Jadi kalimatan min kalimatil Qur'an. Wau apa pertama? Harfat min hurufil Qur'an. Huruf Al-Qur'an. Nomor kali harakatan min harakatil Qur'an. Kalimatan min kalimatil Qur'an. Sakniki genti ngoten ayatan min ayatil Qur'an. Dadi satu ayat Bismillahirrahmanirrahim. Nek kluwengane niku satu ayat. Nek Fatihah pinten ayat to? 7 ayat. Nggih. Terus mantenipun juz'an min juz'il Qur'an. Sak juz, 2 juz, 3 juz sampai 30 juz. Suratan min suratil Qur'an baru juz. Jadi surat pertama surat Al-Fatihah,
Surat Al-Fatihah niku diarani Ummul Quran. Napa niku ibuke carane ngoten punjere Quran 30 juz niku terkumpul di dalam suratul Fatihah. Makanya kula panjenengan sedaya niku nek salat niku pas iya kana budu wa iya kana nasta'in niku saged niku manahe sing bersih. Gak eling jemuran, gak eling utang, gak eling apa malih. Gak eling HP, gak eling anak, gak eling sembarang pas iya kana budu wa iya kana nasta'in. Soalnya kalimatnya niku datang panjenengan ya Allah kula niku nyembah dan datang panjenengan kula niku mohon pertolongan. Nasta'in niku sing penting niku diwangen-wangen saestu. Nek liyane jek rada dolan-dolan ya ora apa-apa ngoten. Nek iso ya aja dolan niku wangel. Salat niku sing khusuk niku wangel. Kadang-kadang diusahakno malah pagabletor mawon iki. Mergone sing dipikir niku ya uyah, ya lombok, ya brambang larang, ya buah akeh. Kayak tanggal tuwek, duit tek, barang ngoten niku dados pikiran. Makanya salat niku rada angel. Tapi yang jelas bagaimana kita harus berusaha. Ya mangke dados niku mantun maghrib maca surat Yasin siji nyuwun dipun paringono tetepe iman Islam kuwat awake gak apa-apa pokoke niku niate nyuwun tetepe iman Islam besok nanti diparingi husnul khotimah. Nomor kalih nyuwun rezeki sing halal sing barokah. Nomor 3 wau napa? Ayo apa mau? Wau tetepe iman Islam nyuwun rezeki sing halal barokah, nyuwun umur panjang ingkang manfaat ingkang barokah untuk ibadah dhateng ngarsanipun Allah. Nyuwun salintune niku kathah sing pinyan suwun njuluk putrane ditampa, njaluk jodhone putrane sing gurung oleh jodoh kaya kula ngeten iki didagangan siji nggih. Kung ketemu jodhone niku ngoten niku si dados niku penyuwune gak niku tok sing nyuwun sak kathah-kathah nyuwun mumpung Allah tengeriku akan mengabulkan doanya orang-orang yang napa niku gelem urip-urip malam Lailatul napa nisfu Sa'ban ngoten. Mangke sak sampunipun penyandungo nek dongane ora iso basa Jawa ya basa Arab ya basa Jawa mboten napa-napa. Sing atine sing mantep nyuwune niku mawon. Niki kangge mama-mama muda sing saged nulis Arab niku mengke nek wis ngoten panjenengan nek mari niku panjenengan nulis. Dicatet niki. Surat Shad ayat 54. Unine napa? Inna hadza la rizquna malahu min nafad. Niku boten panjang. Saiki njen golek dhewe mengke. Surat Shad ayat 54. Sing boten saged nulis, kon nulis to putrane. Sing penting ngriku nek nulis harus keadaan suci. Mangke nek wis ditulis teng kertas sing putih ngeten iki mengke dilempit. Niki tuntunan lho, tuntunane para ulama niki dasare saking hadis Kanjeng Nabi. Dilempit sing apik terus ditaleni. Dilebokno dompet aja dibuka nek gongsok mbet tahun ngarep juga di malam nisfu Sa'ban. Hikmahe napa? Hikmahe kathah sanget. Dadi rezekine awake dhewe niku ben lancar. Sapa sing gelem nulis surat Shad ayat 54 insyaallah sepanjang tahun ora bakal rezekine telat. Lumintu rezekine. Niki dipun amalaken para kiai-kiai ibu ngoten niku. Dadi diwaca niku. Napa wau ditulis mantun mau surat Yasin selesai mangke langsung juga pulpen golek kertas nulis surat Shad ayat 54. Bacaan kaya kula jenengan niku nek urusane dhuwit wis pokoke masyaallah.
Ya Allah, jenenge dhuwit niku masyaallah wis pakoke ngoten niku. Dadi pancen yo napa niku kadang-kadang niku kula jenengan niku sing diarani rezeki niku lak sing dhuwit metul-metul ngoten nggih. Kula panjenengan dipun paringi sehat niku rezeki. Masyaallah. Nah, duwe. Lah niku sing duwe. Aja difotokopi tapi sing apik niku tulisan tangan. Nulis. Lagi contoh mawon, mangke lek damel contoh ditulis piyambak tengene kertas ngoten terus dilebok dibundeli ditaleni tahun aja dibuka sampai mangke bulan ruah yang akan datang setahun. Lumayan ta Bu nggih. Terus inna hadza la rizquna ma lahu min nafad. Di anu niku ditulis benjing dalu Selasa malam napa niku Senin malam Selasa mboten Selasa malam Rebo tapi Senin malam Selasa. Yaqra'ullahu ta'ala tabaraka wa ta'ala ila khalqihi. Allah niku mengke pas malam nisfu Sa'ban. Allah niku mirsani dhateng sedaya makhlukipun Allah. Makhluknya ya termasuk kula panjenengan niku fi lailatin nisfi min Sya'bana pada malam nisfu Sa'ban. Badhe ningali napa? Mirsani Allah. Sak sampun Allah mirsani fa yaghfiru li jami'i khalqihi. Nek hambane Allah gelem njaluk ngapura dhateng pangeran li jami maka faya ghufiru Gusti Allah akan memberikan pengampunan li jami khalqihi datang sedaya kawulane Allah. Masya Allah kula panjenengan niku nggih. Kecuali sing boten di ngapura niku li musyrikin wong sing musyrik, wong sing menyekutukan datang Allah. Au masyakhini tawa wong sing tukaran. Tasik yang tukaran tuh Bu. Muga-muga mboten enten nggih. Biasane niku ngeten lho Bu, wong kekancan niku sing awet niku pokoke siji niku aja utang silih. Wong niku nek karo kancane niku wis nek masalah jeneng utang piutang. Niku sing kathah niku kira-kira rukun apa pedhot? Rukun apa pedhot? Sing kathah niku pedhot, akhirnya dadi tukaran niku nek surun. Makane wong kancan niku sing iso langgeng udawah ku saling. Nek niate utang kanca karo kanca kadang-kadang kita niku sembrono nggih. Peh kancane akel utang gak ditulis. Wis semua sing diutangi ya ngono semaya seminggu dadine berminggu-minggu. Akhirnya sing tersimpan niku dendam lah ya nyilih duit jere seminggu kok sampai tahunan gak disauri. Akhiripun niku saged rukun napa pegel kira-kira. Pegel nggih. Niku dadose kaya ngoten niku. Nek jenengan wonten pamane ngoten nggih. Utang niku kepada siapapun sing apik niku ditulis. Tulis niku ajaran Kanjeng Nabi ngoten Bu. Wong utang niku kudu ditulis. Nek gak ditulis niku nek sing utange wis lali bilih janji kita punya bukti. Kira-kira ngoten panjenengan napa mboten? Biasanya nek karo wong nak percaya-percayanan ngoten to Bu nggih. Wis pokoke utang ya utang. Kaya niku lho ning gone lapa niku HP niku lak kathah wong geger perkara disili dhuwit gak jatuh tempo, gak ada amanah, akhirnya delarut-delarut sing utangi mergone koncone ora wani nagih sing diutangi sembrono. Niku gara-garane ngoten niku. Dadi sing apik niku utang niku ditulis, nek enek blenjani teng sinten mawon niku. Teng sinten mawon. Lah nek panjenengan kira-kira wis ragu gak ngutangi yo aja muni gak duwe dhuwit, kok gak duwe-duwit tenan kok bengong. Dadi nyuwun sewu kula niku gadah kepentingan piyambak niki jenengan nggo kula sangoni. Lak beres to Bu nggih?
Dadi jenengan oleh ganjarane sedekah ora golak dosa. Dadi yen gak pituk nek jenengan aku gak ada duit padahal ada dompet duitnya lu akeh. Lah ngoten jenenge malih dosa. Dadi niku jenenge bohong. Niki enek duit tapi untuk kepentingan liya. Anakku butuh duit, aku juga punya kepentingan sing liya, aku gak iso ngabili. Niku jenengan ya tak sangoni. Ngoten mawon dadi niku gugurne dosa tapi kita bisa menolong orang. Pancen niku rentan teng pundi-pundi kaya ngoten niku. Milane kesempatan wonten wulan nisfu Sya'ban iki monggo kita takarub dhateng Allah, nyuwun dhateng Allah muga-muga dipun paringono sehat, dipun paringono rezeki sing mlimpah ruah kangge ibadah dhateng Allah Subhanahu wa taala. Putra wayah ditata karo Allah, tidak putra sing taat dhateng Allah, taat dhateng Kanjeng Nabi, ngabekti dhateng tiyang sembah kalih. Kula niku rada lemes Bu. Sing jelas niki wau kula niku wong muslimat niku bar kelangan. Dalam 2 bulan niku Sri Kandi muslimat Nganjuk niku ditimbali Allah niku kalih. 2 bulan yang lalu niku baca saksiyah daleme kauman masjid kulon niku ngarepe SD niku kantor BRI kulon niku sedo niku mapan piyambak. Injing maton sholat subuh niku biasanya kan senam tiang ini, mboten senam itu sepeda. Niku mboten niku gletak sare teng ngene dalem buri ngoten jenenge omahe wis didum karo putrane niku sing bubur niku sare teng wingking ngoten. Niku mujur ngentan niku astane wis ndakep piyambak. Lah putrane niku nalika jam 7 niku badhe berangkat niku didelok ibuke niku jek setel HP dikira sare. Jam 6:30 badhe ketemu putrane sekolah. Mantune ya ngoten badhe teng sekolah niku sebelum jam 7 ibu ditengok ibuke kok sepi nang ndi dilok niku jek nyetel HP dikira sare. Sareng pun jam 7:30 putrane mantun ngeteraken napa niku putrane sekolah niku ibu kok suwu ibu menteng pundi to ngoten didelok niku kok Bu mboten jawab. Niku pun sedekap tapi jek anget. Sedekap piyambak madhep ngeten. Ya Allah, sareng kula petane ternyata wong niku masyaallah bubur niku wong semangat berjuang. Nek jenengan sedaya niku man da'a ila khairin falahu misru ajri fa'ilihi. Kula panjenengan sedaya niku dianjurne supaya gelem melok dakwah menurut kemampuanipun piyambak. Ajak-ajak niku lho Bu, ajak-ajak tengene kebaikan niku jenenge dakwah. Ngoten. Ngomongi barang sing elek aja dilakoni niku jenenge dakwah. Nggih. Dakwah memberitahu ini diboleh dan ini tidak boleh. Dadi niku ngoten. Ingkang kaping kalih kala wingi sonten Bu Rafiq niku dereng 2 minggu dereng ngaten sedasa dinten maneh. Niku kula wingi lagi wonten wisuda taman kawak-kawak ibu-ibu lansia di Masjid Agung niku kala wingi kalih Isra Mi'raj kalih wisuda kalih ulang tahun tahsin di masjid kala wingi niku WA teng kula Bu Batik kula mboten saged nderek nyareng lare selawat kula badhe periksa di rumah sakit 1 minggu disuruh pulang pun saya operasi batu empedu. Mbak Bila piyantune nate ngaos kalih kula teng ngene lan margi niki lho pokoke. Nate niku atas nama saking muslimat Kecamatan Nganjuk. Dhisik ketua muslimat Kecamatan Nganjuk niku. Siti Rafiah harus Siti Rafiah. Manten ngoten teng griya niku kok gak semakin membaik. Operasi itu sudah berhasil bagus, tapi niku bolak-balik drop ngoten. Mbak winginane napa niku dinten napa? Rebo sonten dibeto teng griya sakit, Kamis Jumat mboten enten. Mboten nate sambat, mboten nate mengeluh. Ndak pernah merasakan apa-apa. Duka ngoten niku enten penyakit tapi gak ngrasakno niku sedaya niku fadlun minallah. Menurut awake lara menurut dhek gak loro. Sakjane jero ya nek penyakite mboten saged ngraosaken. Kala wingi dipun timbali Allah muga-muga napa niku beliau berdua seakrab niku HP-ne tak jejerno kula sak ngene grup jenengan. Dadi wong loro niku jejer niku ditimbali Allah jarake 2 bulan. Dadi pun 2 bulan kemarin dhewe iki Bu
profit sonten muga-muga karo Gusti Allah dipun ngapunten sedaya kelepatanipun, dipun tampi sedaya amal kesaenanipun, dipun panggenaken panggenan ingkang sae dhateng sampun Allah. Muga-muga kula panjenengan sebagai jamaah warga muslimat, warga hidayah teng lingkungan niki muga-muga dipun paring istiqomah golek ilmu sak oleh-oleh, dan kita niati mencari ilmu itu apa yang tidak tahu menjadi tahu, setelah tahu monggo kita amalaken niku sing paling penting. Saithik mboten napa-napa. Wong mati husnul khotimah itu ora kudu wong pinter. Dadi wong mati husnul khotimah itu ora kudu wong pinter, tapi wong sing sedo husnul khotimah itu wong sing bener. Jujur lakune, bener ucapane, rajin ibadahe, insyaallah niku wong sing benjing dipun paringi husnul khotimah. Sekedar ngataken mawon, muga-muga malam Lailatul Nisfi Sa'ban niku nyuwun sedaya niku bimbingan saking Allah, karena la haula wala quwata illa billah. Jadi kita berjalan, kita melakukan itu mergo niku saka pertolongane Allah. Tanpa pertolongan Allah kula panjenengan boten mampu napa-napa. Minane niki mengetaken mawon, muga-muga sekedhik sing kula aturaken saged kita lampahi pinjing malam Nisfu Sa'ban. Ibu-ibu muda sing jek duwe utang, ayo utange nang disauri. Kula mawon ngomong anak kula lebih kula sampai peniren nggih, lagi disauri ngoten. Setahun kok kata utang seminggu ora tutuk-tutuk. Ya niku kaya mutaken aja sampai ketungko Ramadan malih kok dendone anu niku luwih gedhe, dilipetno dendone nggih. Dene kak dadi disauri. Ibu-ibu monggo kita tunggu sarang-sarang ya dhateng Allah. Sedaya keluarga ingkang dipun ketun kalian Bu Paikem dipun tampi kalian Allah, dipun paring wonten alam barzahipun, pikantuk rahmatipun Allah, dipun paringono jembar kubure, diparingi padang dalane, dipun panggenaken panggenan ingkang sae dhateng ngarsane Allah, dipun paringono nikmatipun wonten alam kubur. Insyaallah anak gelem ndongakno wong tuwa setiap waktu salat gak kubur disiksa karo malaikat. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Walhamdulillahi rabbil alamin. Hamdan syakirin, hamdan na'imin, hamdan yuafi ni'amahu wa yukafi mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu wa lakal syukru kama yanbaghi li jalali wajhi sultanik. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin salatan tunjina biha min jami'il ahwali wal afat wa taqdi lana jami'al hajat wa tutahhiruna biha jami'is sayyi'at wa tarfa'una biha 'indaka 'ala darajat wa tuballighuna biha aqsal ghayat min jami'il khairati fil hayati wa ba'dal mamati innaka 'ala kulli syai'in qadir. Allahumma awsil thawaba ma qara'nahu minal Qur'anil 'azim min suratil Yasin wa suratul Fatihah wa suratul Ikhlas wal mu'awwidhataini laha wa ghairi dzalika ila hadratin nabiyil Mustafa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa dhurriyyatihi wa ahli baitihi wa jami'il anbiya wal mursalin awliya wa syuhada was salihin was sahabati wa tabi'in wal ulama'il 'amin wa jami'i haula'il madhkurina, khususan datang walipun Bu Paikem yang sampun sebat kula ngajeng. Allahumma ighfir lahum warhamhum wa'afihim wa'fu anhum. Allahumma la tahrimna ajrahum wa la taftinna ba'dahum waghfir lana wa lahum. Allahumma ij'alhum rawdatan min riyadil jinan wa la taj'alhum hufratan min khufaril niran. Rabbana dhalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana ighfir lana wa liwalidina warhamhum kama rabbawna shighara. Allahumma ij'al awladana wa dhurriyyatana wa talamidana wa jama'atana min ahli al-'ilmi wa ahli al-khair wa ahli al-Qur'an wa ahli at-ta'ah wa
وأهل العبادة وأهل العمل وأهل الصدقة ولا تجعلنا وإياهم من أهل الشر والسوء والضير. اللهم إنا نسألك طول أمورنا وبارك أمورنا ونور قلوبنا وسوساتنا واغفر رزقنا ثبت إيماننا وإسلامنا وأحسن أعمالنا وأخلاقنا وإلى الخير قريبنا وعن الشر وإنا. اللهم بارك لنا في رجب وشعبان بلغنا رمضان. اللهم بارك لنا في رجب وشعبان بلغنا رمضان. اللهم بارك لنا في رجب وشعبان بلغنا رمضان. فاغفر لنا ذنوبنا واقض حوائجنا من حوائج الدنيا والآخرة. اللهم إنا نسألك طول أمورنا وبارك أمورنا ونور قلوبنا وسياساتنا وفسع رزاقنا وثبت إيماننا وإسلامنا وحسن أعمالنا وأخلاقنا وإلى الخير قريبنا وعن الشر من الله. اللهم يا غني يا حميد يا مبدئ يا معيد يا رحيم يا ودود أغننا بحلالك عن حرمك وبطاعتك عن معصيتك وفضلك عن معصيتك. آتينا ما أتيت كما أتيت من عبادك الصالحين. اللهم يا إلهنا وإله كل شيء إلها واحدا لا إله إلا أنت آتينا علما نافعا وعملا متقبلا ورزقا واسعا يا الله برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم اختم لنا بالسعادة. اللهم اختم لنا بحسن الخاتمة. اللهم اختم لنا بحسن الخاتمة. اللهم اختم لنا بحسن الخاتمة برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين. بسر الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم. Monggo buktian Maulaya sholli wa sallim daiman abada ala habibika khairil khalqi kullihim wal habibul ladzi turja syafa'atuhu likulli hawli minal ahwali muqtahimi ya Rabbi bil Mustafa balligh maqasidana waghfir lana ma mada ya wasi'al karami ya arhamar rahimin ya arhamar rahimin ya arhamar rahimin farij alal. Ya Allah amin amin ya rabbal alamin. Ibu mengatas ketika saged kula aturaken bilih selama kula panggih panjenengan sedaya wonten majelis pengawasan niku wonten kinentak lentunipun menjelang 10 Ramadan kula nyuwun ageng sesamudra banget sami. Mugi-mugi sedaya pinangangan sehat saged nindakaken Ramadan ingkang sampurna. Muga-muga ketemu malam Lailatul Qadar. Nggih dipun paringono kampel Allah Subhanahu wa taala. Wal afu minkum wallahu muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.